Bune sapa kok pei? Mboten semerap. Wong pira rewang? Betul. Ampun, Pak. Pira rewangmu? Tidak ngerti apa. Upas. Loh, sing ngameki tebu yo arek iki. Kanok maneh sing ngrusak tebu yo arek iki. Wis kedadean koyo ngene iki. Upas kabeh kompakno jaga tebu sebelah lor. Cepet. Tolong. Yan, ambil awakmu pisan Ran. Awakmu lak biasa angon sapi ana kene. Iki ponak aku. ponak sampean sepian iki. Nganti kedadan kaya ngene iki, Yan, awakmu ngadeg kaya Yan. Biasane awakmu nek angon sapi ku lak sedina. Kejadian kaya ngene iki mang nalare ya apa, Yan? Ya iku mang sak pengalaman aku ngerti digebuki karo waker bajuri iku mau. Pekarane? Kepara yo ngawek tebu ku mang le. Dadi perkara tebu ponak aku diajer karo waker bajuri. Saiki aku njaluk tulung kon, ya. Ponak aku iki junjungan. Jangan boleh, ya. Ran, awakmu pisan, Dri. Ayo. Paribasane anak Rika iki sedina Rika tangis ping 7 gak bakal iso urip maneh yo. Peno sing sabar. Yo. Diono critane diono carane nek wong ditinggal anakku pitikku ikhlas. Itu kaya ngene iki luwih becik aku sing cuma kadang pati aku sing wis tuwa tinimbang anakku dhewe. Aku sing cuma kadang pati iki ojo anakku sing kaya Yo mbok menawa Supi iki wis dinaris kodrat karo Gusti Kang Murbeng dumadi nglakoni urip mung cukup sakmene yu. Lah nek Rika tangisi terus Rika pikir tambah suwe kok Rika sing tambah lara. Tambah perkara iki kok tambah wewe mbok maneh yu. aku bela mati dulu tinimbang aku sing kaya ngene iki aku wis ora kuat. Sabar ta yu. Rika kaya ngene iki sing sabar lan sadar. Sabare Rika iku ngalami cobaan sing kaya ngene. Lah sadare posisi kaya ngene iki Kang Sukandar gak ana omah. Wis gak usah dipikir nemen-nemen yuk. Wis ta Ayu.
nek nyambut gawe nang ndi? Riko yo gak ero, gak repot aku ndoleki Kang Sukandar sih yu. Terus kira-kira awakmu kabeh ku gak tau kepethuk Kang Sukandar ta rek? Iki kebangetan rek dulurku. Lah iki begini. Kamu kenapa iki? Yu. Kang Sukandar kandhanono yu. Aku gak kuat, aku gak tega ngomongi Kang Sukandar yu. Kang? Ngene lho Kang. Supi iki mang lak nang sawah. Terus bareng ana sawah iki kepanasan, arek iki rumangsa ngelak. Bareng rumangsa ngelak gak ana banyu, terus mbacok tebu. Bareng mbacok tebu, arek iki konangan waker bajuri nganti diajar kaya ngene Kang Sukandar. Diajar wakil baju. Diajar waker bajuri, Kang. Dipatine anakku iki. Iya, Kang. Loh, hei! Cik goblok rek kon. Wong nunggu mayit ngene kok gak iso sampak roto iki lho. Ran, awakmu nyusul awakmu Den, awakmu yan karo Badri. Iki junjungen cenang disucene awakmu Den teko, ya. Iya, tapi pesen guru iki aja nangis ae. Nek nangis anak iki tambah gak tenang ngono lho yu. Ayo dewangi-wangi kan kok ana dayo akeh gak usah nangis sampean niku. Ayo. Malane peteng lampune gak kon sumet. Korane kok bawa ngono lho. Santet adan. Mat. Awas dhewe Isin lho, Bos. apa iki? Nek ana wong liwat lho paling roh. Kon tak kandhani. Sajok matine sapa iku? Matine Ponakane Supiah. Iya. Sik tak patanane. Pateni lho sik. Isin lho. Isin. Isin. Sikile ro jeng-jeng. Tunggu sing enak. Turu. Anu karo. Bisa tak ndelok dhewe kene. Iki kok jupuk iki kok. Alah, apa? Aku tak turu nek pikir kene. Ayo. Enggak. Mau nangkon medeni aku. Aku kan dianggap dadi dianggap. Ngantuk dhewe-dhewe kok.
Adem-adem batuk. Bengok nggone gerdu. Tolong. Tolong sandalku di situ Halo lagi. Ini Pak. Untung nok mantri polisi patroli. Nggih. Nggih. Penggawamu iki apa? Niku keamanan Terus jaga gerdu. lah kon kok bengak-bengok wengi tengah wengi? Niki enten-enten niki lho Pak. Lho, Metu kecape. kon kenal karo iki? Nggih, sumer ya Pak. Sapa? Niku Bajuri. Bajuri iki nyambut gawe ndi? Ngene pabrik tebu. Termasuk wong Londo. Nggih. Kok iso kedadane ya apa? Nun Kedadane iki mang ya apa? matek. Arek bayi ngerti nek Bajuri iki kedadane saiki mati ngerti. Nggih. Iki enten sing mateni, enten sing. Kono aja nggupuhi aku lho, metu aja nggupuhi lho. Nggih enten sing mateni, Ndoro. Ana sing mateni. Nggih. Rene, Kon nek gak iso bertanggung jawab, aja bertanggung jawab. ngomong mbarek mantri polisi gak usah celometan. Mboten. Ping pindho gak usah gopo. Mboten. Kedaden iki terus terang kon kudu ngomong apa anane. Nggih. Ya, sapa sing ngerti? Kula, Maju. Jenengmu sapa? kula selamat. Slamet. Nggih. Iki sing mateni Bajuri iki sapa? Niku. Loh. Minggir. Kon ketoke dadi keamanan kampung kene, kemar-kemer kon kok wani mateni Bajuri. Nggih. Dadi temen kon Napa? sing mateni Bajuri. Ora napa? Mboten ngawur mawon. Sik ta lah.
Ngomong sing dipercaya ku sing ndi? Kon ngomong tak takoki sapa sing mateni Bajuri ngomong Trubus. Ya sih? Lah iki tak takoki, sing bener sing mateni sapa, Mat? Nah, ngono iku. Kon, Gus. Kok jek celometan bare aku lho. Mboten. Tembak pisan lho. Pak. Wah, cacak rek. Rabiukmu kapan aku? Lah nggih. Ayo, kedaden iki Nggih, mate. mati. Mate. Saiki tak takoni terus terang kon. Kejadian iki betul-betul kamu jaga keamanan di lingkungan ini. Nggih. Sampai ada pembunuhan ini kamu harus lapor, untung ada mantri polisi sama upas ini patroli. Nggih. Yang dibunuh saudara Bajuri, Pak. Bajuri. Nggih. Yang terbunuh Bajuri. berarti loro sing mati. Botolan apa? Boten ngawur mawon. Aku kok ojak kentang-kentongan sih. Aku iki takok temen. Kedadian iki sing mati iki wong pira? Ya setunggal. Siji. Nggih. Lah sih. Yang dibunuh, Bajuri. yang terbunuh Bajuri. berarti loro. Ora napa? Boten ngawur mawon. Mbok kira manuk aku iki. Aku iki takok temen masalah paten pinaten iki. Tak urus iki wonge londo. Lho lan nggih, Pak. Lah sing mati kan wong loro. Mboten situ. Loro? Situ. Kon ngomong aja sampai salah lho ya. Mboten. Yang dibunuh, Bajuri. yang terbunuh. Ana terbunuh wae napa? Oh. Tere niku dilangi tere. Kula Berarti- nek baca Indonesia mboten apik iso. Mboten apik ter. Dadine yang dibunuh Nggih, Bajuri, Pak. Bajuri. Nggih. Yo, berarti ngene jadi korban Bajuri, terus yang dibunuh Bajuri. berarti loro maneh iki. Lah napa? Boten ngawur mawon. Jare mang gak katik ter. Lho lan nggih. Lah iya sing dadi korban sapa? Bajuri. Terus sing dibunuh sapa? Bajuri. Lah loro. Ola napa? Boten ngawur mawon. Wah. Lah aku nek ngurusi penduduk ngene dadi mantri polisi lak gak ono ajine aku iki. Tere ilang. Ngeten lho, Pak. Sing mati sapa, sing mateni sapa. Lho ngoten lho. Lah aku mau ngomong apa? Wong sampean Sing yang dadi korban. anggih ambek yang terbunuh. Oh, gak oleh ya. Mboten oleh. Kedadian iki mangkon ro. Jumerap. Carane apa? Terus pekorane apa? Perkara apa kana? Lah wong mati kok takoni. Mati. Pekorane iki mang ya apa? Kon ngerti kedadian iki mang ya apa? Aku lho ditakoni. Ngeten lho, Pak. Kaitane dhisik dhewe nggih. Mantun dhisik dhewe pertama kali. Katik kali pertama tok ae. Kaitan iku kula lak enak-enake co. Apa enak-enake coy? Gak usah gopo, gak usah kesusu, ngomong apa anane kedadian iki. Jawaban, Mas. Enak-enak eco. Nggih, pokoke kula wau enak-enake co. Lho. Eco-eco enak. Eco-eco. Mboten ngeten lho, Pak. Kula lak jaga Kali Slamet. Terus? Ngene mriki. Heeh. Bareng kula jam 09.00 wau pun keliling kampung. Terus? Bareng mantun keliling kampung jebret. Heeh. Jam 9:30 kula kesah pos 5. Bareng ngene pos 5 jebret, kula mumet malih. Ngantos 10:30 ngene pos 7. Enten pos 7 jebret, kula mantuk mriki malih. Bareng ngene mriki jam 1 jebret, terus enten jebret niki. Kok kakean jebret kon ngomong. Wis ngomong apa kedadiane? Wis saiki ngene. Aku nek ngomong tok aku kurang percaya. Terus bukti saiki dipragakno. Nggih. Roh kedadiane ya apa? Aku luwih ngantep barek kon. Jumrah. Kale musuh wong gak sekolah aku bingung aku. Ngeten. Kaitan Gawe apa? wau. Gawe apa? Nggih. Dipragakno gawe pragat gak? Nggih, gawe pragaan. Waktu iku mang aku turu. Singkat padat pragane. Turu. Yo, Kang tur mriku. Kula tidak mriki. Terus mantuk ngoten niki dugi. teko. Niki ngeten. Kok nek iya. Kok gawe apa iki? Niki dadekno niki. Oh, kok sele? Nggih. Wah, pas disele rek iki. Niki. Ya terus aja nggawa ngene ta. Ate nggawa breaking. Ate ngonti. Niki mlayu dugi mriku sing idan mriki. Ayo kon mlayu. Mlayu sing idan. Mlayu, turu. Ayo catet. Anu cateten, Dik. Catet. Iki nggo kene ta? Nggih, kok kono. Kono kene. Wis. Mantuk ngoten wong situk teko. Wong situk teko. Kerut. Terus kula diintip. Duduk. Iki lho. Hei,
Bajuri metu. Ayo metu. Ojo kasar-kasar. Angel kurang aja. Sepurane ngomong ngono. Sepurane. Sampe ngomong ngono. Ngomong ngono wae. Terus sepurane ngomong. Sepurane. Sepurane. Maru gak sepurane kontok ngadat. Aduh sepurane. Aku. Ayo. Kon wis arang teko. Mantun ngoten mriku langsung disodok ambek kemiti. Lho. Lati. Nggih, ambek gelati. Wah, ngono sik. Mate kok sambatan. Tek. Wis. Nggih, mari ngoten. Sing mari mateni tung-tung ngene iki kan kula. Kula intip ya. Ngomong. Kok becik udan iki rek. Gak ngono. Gak ngono udan. Kok becik aku. Mangan tak warki kon. Hai. Kilo. Sekandar. Sekandar. Duduk Sekandar. Jenenge lho. Iku wong sing sekti iki lho. Sing dongdeng ereng-ereng dudu Sekandar jenenge. Sapa, Mak? Dadar. Dadar tak ambek iwak asin. Melayune Sukandar. Maine Sukandar. Kula tangi ron niki pun jepopo ngeten iki. Wis kedaden mati. Mati. Wis tangi wis buyar. Lah kok jene terus prakteking Mas yo terus ngono lho. Nggih ngoten, Pak. Niku wau melayu. Terus pekorane mesti krungu kon, masa gak krungu perkara iki. Merap. Nek perkara niki lak ngajar anake niku wau, anake Kandar. Iya. Sampak dipateni niku. Mangkane balas dendam terus niki wau dipateni. Nyolong apa iku? Non Nyolong apa? tebu. Tebu. Anggitmu gak sepira anggitmu. Wah, nggih anggit sampean. Ngomong temen. Nggih mboten, Pak. Gopo. Iki yang ngono mata ayo kene. Ya terusno. Nggih. Perkara nyolong tebu. Nyolong tebu. Tebu niku mboten akeh, nggih kok akeh. Situ iku lak mati iki. Terus niki muring-muring. Dirangan. Terus dipateni niki wau. Wis cukup. Nggih cukup, Pak. Cukup keteranganmu masalah kematiannya si Bajuri. Nggih. Teko nggone Kusnandar, ya. Nggih. Sewaktu-waktu mantri polisi butuh saksi termasuk awakmu karo Slamet kon teko nang Ondran. Kon tak takoni. Nggih sakniki mari, Pak. Nek, gak iso. Sewaktu-waktu antarane 5 dina sampai seminggu. Nggih. Nunggu perkembangan iki dhisik. Kon jawab mbreset mlebu kuman. Nggih, Pak. Seneng kula. Seneng. Temen ya? Nggih. Nek ngono kon dadi perkara iki ana rentet kengenge kon barek si Kusnandar. Nggih. Berarti kon melok ambil mateni. Nggih. Ayo kono ngono, Ndran. Kono, Ndran. Kula diputake sapa ndi? Lah kon jare mang seneng dihukum. Lho, lah perkara ini napa kula? Mateni iki rentetane Kusnandar. Kula mateni niki. Iya. Ora napa. Mboten ngawur mawon. Wis, gak ngomong barek kon. Bajuri sekarang grawat. Di bawah. Kon sewaktu-waktu tak panggil kanggo saksi. Nggih. Yo. Nggih. Ayo. Berarti roda yang berputar. Kaya apa nek aku biyen urip kaya ngono. Anggone desa saiki nyatane aku iso urip enak urip karo Mas Gunati wong iki. Lah tepung saumpama aku biyen gak nyambut gawe nang kutho, gak sampe petok karo Mas Gunantir gak dirabi lak ya gak iso urip sing enak kaya ngene. Tapi nek biasane wanci ngene iki lak wis teko kok ya malah gak teko-teko kuwi lho. Ngene iki lak malah ndadekno pikirane wong wedok. Mas. Sekarsi. Heeh, Mas. Iki
waktu sing apik kanggone awakmu barek aku. Ya mesti to. Lah sesuk iki ana acara maneh. Lho. Sama niki kok mesti saben-saben krayu aku terus kondo nek jange ana acara. Sama niki ngomong to Mas, jadwal dari hari iki sampai iki nek ana acara iki sampean jadwal dadi aku gak sok ngenteni. Nek dina iki tak anggap libur nek jange sampean karo aku bakal seneng-seneng nek nyatane sampean kondo nek meneh nek jadwal meneh ana jadwal. Tapi jadwal iki yo iso ditunda. Cuma nek awakmu luwih apik teko nang nggone kantor. Ngerti ya? Maksud sampean dadi aku sampean kok nang kantor. Iya. Njaluk izin nang nggone kantor nek sampean gak oleh budal Nang nggone dina Bapak sesuk. pimpinan. Iya. Lho sampe lali Mas. Iya, iya. Masa omong-omongan tok. Tak jebono mame yo. Oh iya. Biasa kok ya. Mau masak apa? Sih. Masak apa? Soalan sampean lho. Iya cepet. Tak goreng nompak karo ati. Masih Sukarsih iki janda. Tapi kabeh iki wis dadi antepe batinku. Cintaku kaya-kaya wis gak iso tak pisahno bareng Sukarsih. Tambah suwe tambah ayu. Nek ngonone lho sampean iki ngomong kok ngomong apa ae tak rungono kok gemreneng iku lho. Enggak, aku ngomongno masalah kantor iki mau lho. Masalah sing durung tak selesaino. Nang gone kantor sing durung diselesekno. Iya, Dik, iya. Mosok diimbui mangan kok dadak nang gone mbale tak rungono kok gemreneng ae iku lho. Bisa niku ping pindhone masak apa Sukarsih mau. Nek masak keseneng aku, berarti Sukarsih iki jumbuh karo karepku, lak ngono. Adik wedi barang. Sopo kon? Aku Gunandir. Kon wis ngerti dhewe nek daerah kene iki Gunandir tangan kanane londo. Kon teko nang nggone omahku tanpa sebawa, ya. Gak duwe sopan, ya. Mongko tamuku iki kabeh orang-orang yang terhormat. Ha kon mertamu gak atik kula nuwun kon wani mlebu nang ruang tamu nggae cara sing kaya ngene kurang sopan kon. Foto apa aku sopan bae dapuramu? Loh, Sebab kon iki menungso sing gak bener. apa salahku? Sukarsih iku ejek bojoku. Mas. Sepurane aku takon yo nang gone sampean. Nek cetane aku piyen kuda nyambut gawe aku kondo nang gone sampean nek aku iki rondo. Cetane nek panjenenganku nandar iki bojoku. Iki ana taline nikah nek aku durung dipeket, Mas. Cuma pisah ranjang. Wis, gak masalah. Semono kok sampean Mas Konandan. Di tanggung jawab sampean nang gone bojo pirang-pirang tahun sampean nyatane ora ana bali. Yen kaya ngene sampean ora usah nyalahno karo aku. Kon kudu ngerti apa sebabnya sampai koyo ngene aku. Iki ora yo mung perkarane aku belani anak asale. Sampai dadi berani permen. Makane nek wong sampai aku mulai gak urung aku dicekel bareng Superman, bareng mantri polisi. Tapi sampean sebagai bojo mestine sampean iku duwe tanggung jawab ya apa? Ampre sampean iso nenang aku nang gone Iki omah. cuma alasanmu ae. Mbok gawe alasan. Wis jangan aku. Ora kabeh salah betul sampean. Perbuatan sing koyo ngene tetep gak trimo aku. Aku wis kadung cinta barek Sukarsih. Senajan ana pepalang sing ya apa ae, aku tetep cinta barek bojomu. Tak pek bojomu. Hati lampu. Kon iso. Iya. Urip bebaran barek Sukarsih iso. Tapi ngertenono. Syaratnya Opo? nek pancen kon iso gawe patine utawa nglangkai bangkene Sukarsih. Kurangane apa tangan kanan itu? Kurangane. Mas, Mas. Aduh, Mas.
Ono maneh mate maneh. Apa kedadiane? Pembunuhan to, Lho. Hmm? Pembunuhan iki. Jaluka tulung penduduk. Nek penduduk gelem nggawa Gunandir. Iki termasuk tangan kanane Londo. Wong kepercayaane Londo. Ini. Pernah apa kon karo Gunandir? Niki bojo kula. Bojomu. Nggih. Jenengmu sapa? Kula Sukarsi. Sukarsi. Nggih. Kedaden sampe kaya ngene iki mung sapa sing mateni? Ngapunten niki wau cetane wonten tamu ingkang boten diundang. Heeh. Nggih nika Kusnandar. Kusnandar. Kusnandar nika nggih bekas bojo kula. Berarti kaya Kusnandar iki duwe dendam nang gone Gunandir. Nggih. Balak-balik Kusnandar iki mateni karo wong, ya. Iki dadi uber-uberane mantri polisi. Akeh korban teko Kusnandar. Sukarsi, Nggih. sewaktu-waktu kon tak butuhno kanggo saksi iki masalah pembunuhane si Gunandir. Ya? Siap, Pak. Siap? Siap. Ayo, Dik. Gak nyangka nih kaya ngene dadine. Damel kandun. Aku ora nyangka babar pisan nek kedadiane kaya ngene. Sakur mangsaku taun-taunan Kang Kusnandar ora ana bali nang gone omah sampe aku tak rewangi nyambut gawe nang kutha. Karep aku kepingin urip. Kan kepingin nguripi awakku. Ning nyatane sakwise taun-taunan aku rumah tangga karo Mas Gunandir, Kang Kusnandar nuntut sing kaya ngono. Nek kaya ngene aku ora kuat. Sepisan aku kelangan anakku sing wis prawan piye, Supiah. Saiki wong sing tak tresnani ki ilang tumekaning pati mergo Kang Kusnandar. Contoh Kang Kus, nek pancen iki jalan terbaik kanggo sampean. Tak ranti aku dadi saksi nang di kantor polisi. Kula niku lak waktu kula ketep. Bayan, Apa? lah kon kok kurang ajar yan. Kurang ajar apane? Lho ngarepe lurah kon kok gak duwe sopan santun. Kurang sopan aku ya apa? Apa sing mbok guwak iku? Ayo, celuritmu. Lah ngerti nek iku sikepku. Ya ngerti tapi sing gak sopan iku ya kon. Lah nek iki sampe mbok buak, nek ilang. Ya tuku nek. Sembrono. Nuwun sewu lho, Lurah. Nggih lah, nggih. Saipat bagedut. Jangkrik iki dadak pancet ae. Bayan, Apa? tambah mbok uncalno lan. Gak diuncalno ya apa? Nek podul. Ya disembung. Oh, kethek iki. Oh, macan iku. Nuwun sewu lho, Dik Lurah. Monggo. Nggih. Kula niki dadi pamong ten mriki niki mboten kurang-kurang nek kula kesabaran. Apa Sela? Dadi pala ten mriki niki
Gaduh ati, ngloro ati. Kok mbok tutuk aku. Lah wong ngomong ae lho kok gelani melek. Mamer-mamerno celuritmu. Ngomongnya mbok sing apik, wong ngomong akeh celuritmu kepantesen nang ngono upama ngomong mbek lurah. Gak ngajeni wong ndase desa. Nuwun sewu lho, Lurah. Monggo lho. Monggo. Aku ki ya pamong padha pamonge lho, Pak. Sing ngarani kan cah blok ya sapa? Padha perangkate. Nang ngarepe Wak Lurah kon ngomong ngono. Nang jaba tak bacok kon. Lho bacaan wae takon bacaan. Kon aja sembrono lho ya. Lho sakarepmu. Lah anu atase kon sak ipet ae. Iki nek balai desa lho. Lah sing ngarani ki nggo kuburan ya sapa? Kon nek pating pecorot tak bacok temen lho. Lho bacaan, ayo wani bacaan. Ayo bacok lho. Bacaan. Bacok lho. Bacaan. Oh, tak bacok temen lho. Atase Angking lho ngene marepe Pak Lurah. Gak ngarep Pak Lurah temen tak bacok kon. ayo bacaan aja ngomong-ngomong bacaan. Aja picil-picil. Tak bacok temen lho. Lho bacaan. Ayo muni yo. Ayo bacaan. Bisa bacok lho. Bacaan. Oh, tak bacok kon. Wong atase durung ana critane, polo mbacok wong. Lah nek bayan togel, aja ati ngomong pisan pindho, gepuken tak gepuk temen. Lho, ya ni. Nantang kon. Ya gak nantang tapi lek kediri kotane sing dadi lek nyatane. Nek kon lanang kepruk le. Lho, tak kepruk temen. Lha apa kok? Ngene. Ya Lurah. Napa? Kula dikebruk. Terose wau dikokongkon kepruk ndasku ngoten. Aduh. Ngeten lho lho. Wong kabeh niku pun padha tuwane. Kula niki sing mboten enak. Lah mboten enak kali Masih cilik kula niki polo. Lho nggih wong kula sing Kula polo niki mboten dadi karep kula dhewe. nggih Polo ten mriki niku pilihan. atas dasar pilihane warga. Pilihan rakyat, Nggih. pilihan warga. Nggih. Lah nek kula disepelekaken kalih bayan niku, terus yo napa martabat kula niku? Pak Lurah, Napa lho? kula dikebruk. Yan, napa? Dika kok plak-plek mawon sih kali polo niki. Lah ya napa lek mboten paklek kok ngomong sawangane kok kaya ngedirno wong atas sira saipet ae. Ngomong aja ngepok-ngepok dodok kaya lanang ijeni. Ngomong mbok sing apik ngono apa? Lho, Bayan, Apa? sor meja yan. Di enggak ana apa-apane. Ana ulane. Kok gak ana ngene lho. Lho, aja gelo wis carane. Wah, paribasan barang. Gambir rosokan, Napa niku? minggir pojokan. Pak Lurah, Napa lho? kula dikebruk. Dika niku nek ngomong kakean kembangan. Aduh, Bayan. kula niki Nggih. mulai cilik Oh, nggih. sampai gak iso gede. Keliru. Mulai cilik sampai gede. Gak iso gede. Tapi masih tugel kan enten wangune ya. Kula niki mulai sak menten Nggih. sampai sak menten. Mboten tahu kula niku diwirengaken kalih wong napa malih sing potongane kok tekek ngene iki. Kathik lho karepe lurah. Kula kan isin. Oh, nggih. Nggih. Napa kula niki meneng mawon? Wong kula niki saged bela diri. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Saged niku. Aduh. Wong ngomong ae kok ajaran. Kula niki saged karate. Kula niki pendeta. Wong ngomong karo apa sih? Wong ngomong mbok sing apik, sing sopan. Ngomong Lah ini temen sawangane kok ngedirno. Contone ancene ngoten lho. Ngomongnya mbok sing apik. Sing dikarepaken bayan iku ngomong dengan keadaan tenang. Lah, Sor meja ana ulane. kok gak ono ngene lho. Aja gelo wis carane. Paribasan men jam beriwong. Cara ngoten Ciriwanti lelewo ginawa mati. Mati napa? Ampun bener ah. Nggih. Kula niki ngomong niku kalem-kalem. Oh, nggih. Nek kula niki ngomong banter-banter. Ya napa didelok kali penduduk mboten pantes. Genah-genah pokoke pernah. Wong kula niki pamong. Nggih. Dadi panutane para warga masyarakat. Nggih. Kayak
karo tak pono. Bongko nggih empun. Lurah, Nggih. kula didodok. Wong ngomong lha patik ngene-ngene barang. Ngomong mbok sing apik meneng sing anteng ngene apa. Aduh. Mpun ati ngeten ta nek ngomong lo. Lho nggih mboten ngoten. Oh, Wong urip nang donya niku kudu wani tata cara. oh nggih. Kabeh niku nek jatuh. Nggih, nggih, nggih. Pun sampe awak dhewe niku dadi pencilaan. Oh, ngoten nggih. Wong pancen wis carane, Oh, nggih. pancen wis watake. Masih carane ya ngono. Masih aku dhewe ya pamong. Aja sampak aku iki kalah mbek awakmu. Aku ya pamong. Aja sampak aku iki kalah mbek awakmu. Game. Ngomong ate ngejak pingpong barang kaya. Dikon iki niat omong-omongan, niat rembukan apa niate pingpong dikon iki? Ngembari kan. Yo gak ngembari tapi Aku kecilik ngomong nek gak kandek tanganku ketawi-ketawi ku gak iso. Kok nek gregel temen lho tak bacok temen lho. bacoken. Sakingane aku sultan karo lurah. Lah niate kon wani wong ya gak sukan-sukanan ba ono sapa. Ngomong tegas. Ayo ngomong. Sakarepmu bacoken nek kon wani ayo. Bacok temen kan kok. Bacon. Ayo. Ayo bacon. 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 Lu tak bacok kan kok. Wani song ayo. Bacon. Lah niku kok kene bacon. Kono aja pecicil kan kok. Ya gak pecicil. Iki temen lho iki. Lho temen-temen bacon. Oh tak sebet kene kan kok. Sebeten. Iki lho. Sebeten. Sebet temen kok. Wong mbok kaya bayan ngono apa ngomong sak kecap keprun tak kepruk temen aku. Keprun le. Lho tak kepruk. Alura. Apa lo? Ndas kula mlethek. Nek enten wong liwat diwasaken ya apa rek kalau pendopo kelurahan kok digawe guyon pola nek bayan. Aduh. Kula mboten trima. Apa? Kurang ajar. Sing salah ya kon, sing gak terima ya aku mestine. Ayo padha ndeder kesadaran iki. Sumur-sumurku dhewe. Iku nek gawe mbah-mbahku biyen. Wong tak jaluk kok gak mbok kekno. Lho, Karepmu dhewe kaya apa? Mumpung ana lurah. Nek kon ngejak urusan hukum ngomong kok. oh alah kon undat-undat masalah iku sih. Ya jelas. Aku biyen dodol karangan sing tak dol nang awakmu. Tuku kok dodol. Lho lah iya, maksudnya kon lek dodol nang aku tak Iya. tuku karangane. Ndi dia tuku karangan ya sak sumure. Kon tumo lah sumure gak katut iku. Sing goblok ku awakmu. Lah apa? Omah sak karangan tukun. Heeh. Wis gak apa-apa. Lho. Lunas. Nggih. Aku lak gak dodol sumur. Pokro aku. Omah sak karangane tuku-tukun. Ndi dia wong karangane niku lak teng-tengahe napa sumure teng-tengahe karangan. Nggih. Kula lak Sampeyan sing nanda tangani. Nggih. Nah, Pihak pertama atas nama Polo Polo. telah menjual tanah, Sebidang tanah. sebidang tanah dan rumah. Nah, Lho, nggih, rumah dan pekarangan. nggih. heeh. Enten sumur ya tulisannya. Tapi sumure lah nggo tengah bener. Aku gak dodol sumur. Dodol omah mek karangan, iku sumurku. Awas kena dodol sumurku tak bacok kan kok. Lah nek kan gak trima sumure gawon moleh. Ya, kanggone atus dhewe. Ngawur ae kon. Sing bener niku nek tanah niku enten sumure niki nggih katut lho. Sing itu sing ngatutaken kok lancang. Lho mosok kula niki kajeng tanda tangan tanpa sumur ngoten. Kula nek ngomong tanah, rumah sak isine, lah berarti niku kula salah. Wong kula mboten ngomong sak isine. Sing ditulis jual rumah dan pekarangan. Kan mboten sumure mboten katut. Ya tapi kesadaran dikon niki lho, maksudnya niku dodol tanah sing enten sumure. Lho mosok sumure mboten katut kan mboten pantesan niki. Belani sampean. Iki mboten ngoten lho. Gus Lurah, mboten napa-napa. Masih kula sumur mboten sukaken mboten napa-napa. Tapi nek dhek butuh banyu sampak liwat ngene karangan kula bacok iki. Lho nek Ayo apa? Ayo ngasuwa kan kate liwat endi wong karangan wis tak tuku. Ayo liwat endi kon? Aku gak lewat nggonmu. Liwat endi? Mentolot. Potonganmu kaya jangkrik. Jangkrik dhewe kon. Jangkrik dhewe. Kirik kon. Wedhus kon. Sapi. Barangan. Taman safari kok. Oh iya. Ayo muni apa? Taman safari komplit. Muni apa? Kono komplit. Ampun lolokan sing tanpa guna. Wong nek potongane kok semangka ya ngono.
Yan, pisan pindho tak sepuro yan. Masih aku cilik wani wong yan. Nek mang aku pancen omongku tok, tapi saiki yan ngomong pisan kes bacokan tak baca ya. Sakarepmu. Ayo, lo. Bacokan wis, aja malah. Ayo, bacokan bener-bener. Sakarepmu. Ayo bacokan. Ayo bacokan. Bacok temen. Ayo. Nek niatane bacokan. Iki lho, bacokan ayo. Ngomong tenan. Lho, Bacokan ayo. Bacokan. Bacok temen ngono. Atasnya peti ora. Yan kali polo. Yan bayan ngene lho. Ngomong kepruk entak kepruk temen. Ayo. Ngomong aja. Ya ini Yan. Iki pendopo lho, Yan. Pendopo lho. Kersane, Gus. Dikon napa ngepruk aku? Iya, tak kepruk. Ndok ngarep Pak Lurah. iya. Kon temen, tak kepruk. Wani ngepruk aku. Wani. Ayo tak kepruk. Aduh. dikon iki pamong, iso ngomong penduduk, gak iso ngomong pamong dhewe niku lho. Sepisane mboten niku. Ontran-ontran ten kampung niku. Ah, ya iku sing perlu dirembuk. Kok ngarani bayan? Penduduk kula kurang ajaran. Gawe rusuh ten kampunge wong. Kon lapor ora apa kon? Lho, ya ngomong apa anane sih? Masalah Kusnandar. Lho, lah iya iku lak termasuk pendudukmu. Alias Sunandar. Alias Sukandar. Lak wis ketok iku pendudukmu sih. Penduduk jenenge situ cek akeh rek. Kok kakean Sukandar, alias? Sunandar. Iku biyen asline jenenge Sukandar. Tapi nek umume nggih Sukandar. Nah, Nek ten ngene mriku talangne Kusnandar. loro-loron si arek iku biyen dileno Kusnandar iku. Asale mboten. Nek tak lih neh Dile sapa? Kusnari. Kusnare supir kok. Supire nudruk iku. Maksudnya ngene lho, tanggung jawabku tak jaluk awakmu sebagai ya pamong, pemane pamong. Apa jenenge polo. Tanganmu lho ya, aja tek ngene-ngene lho. Lho, gak kok ajane. Aku ki wis gak kuat ngempet. Nek kon sampe gawe perkara terus karo aku gak trimo ya. Lho gak terima. Masalah, aduh. Angkat bekuk pisan kok. Desa niki monggo dirembuk sing apik. Langkah selanjutnya niki lho. Empun sampai enten kerusuhan, empun sampai enten kericuan, empun enten sambate penduduk sing aruara. Ya napa carane niki nimbulaken bibit-bibit ketentreman. Monggo ditata sing apik. Kula niki butuh kerja sama sampean sing apik. Jane nggih ngoten. Tapi wong ya napa, polo niki karep kula lak kula kaya tanggung jawab, kula kaya dekati kali Kusnandar niku, Sukandar niku. Iku bener pendudukku tapi desa kan gak desaku tok. Nggonku lak dukuhan. Ya tanggung jawab bersama. Yo. Lah kok dipasrahno aku lho. Maksudnya tanggung jawab bersama ya iya, cuma sing luwih idak, sing luwih ngerti apa maksudnya kelanggehane si Sukandar iku lak awakmu ngono lho. Gak iso. Ya dielingno ae sing apik. Wonten tamu. Enten tekek kan iki. Monggo. Anu yan, delok yan nggih. Lho gak ngono kok. Kok bedegasan iki enten apa? Lah, Napa? enten ndoro mantri polisi kali upas-upas doyo dugi ngri pendapat kelurahan. Temen ta niku? Nggih. Ah, kon iki lho ketok-ketok ngono. Sampe Kok delok lho. apa setemenan niku kok. Sampe delok lho. Wah, ya apa iki? Oh, monggo Ndoro, monggo. Sak janur gunung. Nggih, monggo. Monggo. Boten enten iki. Boten enten sinten. Lho, kok mboten enten ya napa sih? Temriku boten enten. Lah sing enten. Temriki. Ngapunten niki polo kula. Senengane guyon iki Lurah. Nggih kadang-kadang kok guyon, kadang-kadang nggih mboten. Nggih Cuma biasa. potongane potongan humoris. Kula niki lak dadi polo temriki niku pun tahunan. Asli Madura. Lho Jember. Nek ngomong Madura ya Madura terus, nek gak kagok ya dilangi kagoke ngono lho. Mangkak kagok saiki. Sapa Madura? Lah iku mah mbok kagok-kagok. Jare sapa kan? Kon kok pengen remek ta ya apa? Aku ngomong karo Ndoro Mantri ngajeni iki lho Ndoro Mantri. Nggih tak ngoten lho. Lah ketokmu aku iki apa? Lah kula dinten wadani kali niki bayan, lah kurang ajar ngeten niki. Sing dimadani sapa? Kula jadi. Ya apa le madani? Kula dadi wong Madura. Terus Lah ngabur sih niku jenenge. lah kan iya Tegal ngono lho. Kan kok apik kan.
Aja ngono kan iku. Nduk ngarepe Ndara Mantri aku mbok elek-elek, nang ngarepe lurah aku mbok sentak-sentak, mbok keprak-kepruk. Niku lak mboten pantes niku. Lak mboten pantes nggih. Lho, Mboten pantes. Lah nggih. gak ono kon iki mangan banyu loro ta ya apa lho? Mosone ngomong mbek aku biasa, ngomong Loh. biasa Ndara Mantri. Wolo. Jek dek iya. Lah, aku dadi mantri polisi iki wis Engki. pirang-pirang tahun. Cuma kepingin ngomong Madura iku lak gak iso. Loh, mun tak pelak aja dek reng Madura. Aku tolong iki genahno ngomong Madura cara Jawa iki omongno Madura. Ya kebetet. Make reng Jember nek aduh pinter mung tak Pinter nih, Madura lah. nek. Turunane Madura. Turunan Madura. Madura. Aku dari Madura. Ora. Lah kok ngomong mbek kono kabeh. Ada semburan kok tak antem kan. Oh, ngawur lagi. Polo. Nek wong Jawa ngarani kodhok, tapi nek Madura iku apa? Loh, kata dek, kata. Oh, kasar. Reng Madura nek Jawa niku kodhok, nek Madura niku kata. Lah nek ngarani kedondong. Ya dung-dung. Oh. Dung-dung. Lah nek ngarani jangkrik. Gentak, Dek, gentak. Lah nek ngarani nek diomongno bareng jangkrik, kodhok, kedondong ya apa? Ya gentak kata dung-dung. Nek dicepetno Gentak kata dung-dung. terus Gentak kata dung-dung. Dung-dung kata gentak, Dek. Kata gentak dung-dung. Gentak gentak dung-dung. Aduh. kok malah tadi Ana aja plak-plak kok tak bacok lho kan kok. Bacokan apa aku lagi nekon sih. Pun kersane. Pak Lurah. Ngomongno Ndara Mantri. Iya, ora sing Konkat mang nantang-nantang pomong disecet Ndara Mantri. sakarepmu. Ayo, sakarepmu. Niki nek boten kula bacok. Aduh. Ngomong kok mencela-mencela. peluru iki kari siji. Aduh. Ya. Aku butuh iki ndolek wong sing tentrem. Aja sampak geger wong sak atase padha pamonge kok ya geger. Rebutan apa? Kata gentak gentong ding-ding. Aku wis iso. Polo pinter nek cara Madura. Lho wong Madura niku boten gadah huruf W, Dik. Lah kok iso? Lho nek ngarani lawang niku labeng. Deluwang delubeng. Tapi Uang obeng. wong Madura kan gak duwe tanggalan, Pak. Nek ngarani tewel ketebel. Iya lho. Halo. Madura mosok duwe tanggalan. Oh, duwe tak gak Madura? Lah kok nek ngomong mbek Ndara Mantri kok cara Madura. Kalau jangan aku Madura aku Jawa tak baca temen karo. Lah karo nek aku mbek Gus Lurah, awakmu lak ngomong biasa cara Jawa. Kula kan Jawa nggih. Nggih. Saksine Pak Lurah, KTP ku penduduk Jawa. Jawa, tapi nek ngomong mbek kene apa? Lho. Madura. Ayo Jawa aku. Engki. Nah, Madura sih. Ayo. Madura. Mek tak mesteng kok. Gini. Pak Lurah. Nggih. Sering-sering sampean tenggene pendopo kelurahan antarane Polo Mbarek Bayan niki lak geger terus. Beda pendapat. Beda pendapat seharusnya Pamong harus satu pendapat nyengkuyung lurahe. Nah, niku sing bener nek. Mestine ngoten. Bener. Lah nek sampean terus-terusan Polo Mbarek Bayan geger, nggih nun sewu Pak Lurah. Niki nurut omonge Mbah biyen. Kudune tentrem mboten sampak geger beda pendapat, ditolekaken mawon iwak. Niku iwak nopo? Iwak kebo. Sing dipek supaya mboten geger niku apane sing dimasak? Oh, buntokna, Nek. Apa? Buntokna. Buntukna iku apa? Loh. Buntut. Oh, buntut. Nah, buntute kebon iki mawon sampean masak bareng kekenangan Polo kali Bayan cek mboten geger. Niku omongane Mbah biyen. Tapi buntut sing paling ngepok iku, Dik. Buntut sing pundi sih lho? Oh, niku. Buntute kebo. Nah, saiki ngene. Nggih. Pak Lurah, Nggih kok jandur gunung. wis gak usah guyonan iki rebut cukup ae sing penting sampean kudu ngekek penjelasan sak temen-temene nang aku. Niki bener. Ya. Dadi rebut cukup situ digawe rebutan. Loh, maksudku duduk jenenge wong cukup ya rebutan, Pak. Cekak aos. Ngomong iki aku terus terang njaluk tulung aku dudono omahe Sumadi. Sumadi. Sing idek lain dika ya. Oh, Nah, iki ana perlu aku karo Sumadi. enten apa, Dik? Lho, pokoke ana perlu. Nek Sumadi ki aja ana urusane karo kekeluargaan teko nggone Gus Nandar. Niku dulure niku. Lah iku
dulure Sukandar ku Lah, saiki aku njaluk tulung. pendudukmu. Iya ya tonggo-tonggo. Nek sampean kabotan aku terang sama Sumadi sampean dene gak keberatan tulung Sumadi sampean celuk kon rene. Dikeceluk mawon. Oh ngoten ah. Nggih, Petian. Ya. Krungu omongane Ndara Mantri. Wis, wong aku ya gak dublek. Sumadi culeken ya. Kon kok cara Madura maneh sih kon iki. Diparani iki lho. Diceluk. Diculek ya. Niku kurang ajar niku. Sing kurang ajar sing Sumadine apa dulure? Bayi. Oh, bayan. Kurang ajar apa, Lom? Lho kula digepak-gepuk mawon prak-prak sampean ndas kula ngrengat. Ya sampean seneng beda bayan, wong bayan iku wong lugu, gak kena dijak guyon. Gregeten bacok pisan. Ya aja katik bocak-bacok sampean iku. Oh, iki jenenge Suparti. Timbale Pak Lurah Sumadi kok Suparti ya. Suparti. Anake Suparti. Sumadi. Napa Gus Lurah? Kula salah napa Gus Lurah? Iki ditimbali Ndara Mantri. Ngene. Ngomongo apa anane? Kon banter dadu ya. Loh. Aku gak urusan masalah banter dadu penjudian gak urusan Kon iku. ngerti nek desa kene iki gak ono perjudian, ya? Mboten nate Pak Polo kula. Wingi banter kan? Pundi? Lho aku tombak gak bayar ngono kok. Lom. Sumadi. Bener. Nggih, Ndara. Terus nandar apamu? Cacak kula, Ndara. Cacakmu. Kon tanpa aku ngomong mesti krungu keadaane kampung kini. Masalah pembunuhan. Sopo sing mati, sopo sing mateni, kon mesti jelas. Ya. Aku njaluk tolong barek kon. Ana endi panggonane dulurmu saiki? Ping pindho pengapesane dulurmu iki apa? Ngaku blok kesuto ae. Sabar. Iki nek marsane Ndara. Aku sing nangani polo. Petita-petiti padane. Nek kon tak takoki kabotan jawab iki, minangka gantine dulurmu, awakmu tak hukum. Mboten semerap, Ndara. Loh, aja keden-kedeni areke lho. Ndara pendudukmu. Nek Ayo. kate gak gelem ngaku. Mumpung durung bayan ya. Mumpung durung tak hukum, takonono. Ana endi dulure? Pengapesane apa? Kon ngomong Sumadi. Krungu kan? Ngene lho. Aman Ndara Mantri. Kumpung gorong kan dikum. Dihukum kok dikum. Dihukum. Lah apa aku ngekum Sumadi ku? Dihukum. Dihukum. Tak kira dikum. Oh, jotos ini, Nduk. Ngomong aku mbok kon nakoni dadak kon blas. Ayo takonono ya. Kon jaga jenenge pamong kene kabeh ya jaga jenenge rakyat kene kabeh ya. Nek ancene kon eruh siji papan dununge dulurmu nek endi, terus nek eruh pengapesane apa nak dudun. Kok dudun lah apa aku sih? Sabar lo. Ayo. Nun sewu nggih Ndara Mantri. Iya iya nak. Kon kudu ngomong. Pak Lurah. Sakjane kula niku nggih keberatan nanging kula nggih nggugu omonge Pak Bayan iki nggih ya. Iya. Pengapesane dulur kula Kang Sukandar niku nggih dibedil kalih peluru kencana sing dibacem kalih minyake babi. Kok gak ngomong kat biyen-biyen kon niku berat murah nih. Apa nih murah? Itu kono sego iwak babi. Saliyane ku apa? Sikep-sikepe apa? Sikepe niku nggih ndugi akike niku Ndara. Akik. Nggih Ndara. Jelas. Saiki manggone nanti. Wonten Gunung Lawu Ndara. Gunung Lawu. Ayo. Kabeh pamong melok Sumadi. Bae dulurmu nang Gunung Lawu. Sampe aku jawab lho Lurah. Iya. Sama-sama lho Bos Polo. Ayo. Pak Bayan, Pak Polo, Pak Lurah, ngetutno Sumadi nang ndi? Wis nantar nang Gunung Lawu. Iya. Ayo, lali.
sajane gak tega. Nanging ngomonge pamong kabeh kaya ngono. Kang Kusnandar, sadurunge aku njaluk sepura karo Rika ya Kang ya. Dina iki tapa Rika gugur ya Kang ya. Kang Kusnandar, nek Rika gak gelem gugur Kang, minangka ganti Rika aku sing dipateni karo ndara mantri polisi Kang. Iya ta. Aku eling omonge mbah-mbahku biyen sing diomong arek saiki. Nek wong tapa digogorno gak gelem, ateges kongkon njabut ulu cumbune. Jajal. Dina iki tak jabut ulu cumbune, muga-muga Kang Kusnandar gelem gugur teka tapane. Sepurane sing akeh sadurunge Kang ya. Awakmu, Iya Kang. aku kandha apa mbare awakmu? Aku topo pamit mbare awakmu. Ojo sampe aku mbok gugurno. Tapi apa sebabnya saiki kon sampe gugurno aku topo? Kamangka tuju aku golong kaleksanan, Ti. Kang, aku njaluk sepura nang sampean Kang. Umpama sampean terus nglakoni topo, iki sasarane iki nang aku karo nang penduduk kabeh Kang. Abot-abote aku dijali tulung karo Gus Lurah, karo pamong-pamong kabeh Kang. Mula Kang, dina iki Rika sing apik nyerahno lho Kang nang ndara mantri polisi Kang Kusnandar. Apa, Ti? Mbok kon nyerah? Iya Kang. Kok penak temen kon nyerah. Kon ngerti ponakmu mati sebab teko tangan-tangane wong Ilondo. Lah saiki nek pancen ejek manggon nok kene termasuk bangsane dhewe sing ngatok bareng Londo apa dijarno. Aku gak trimo. Terus tahun rene bareng sapa? Aku karo Pak Lurah ya pamong kabeh karo ndara mantri polisi Kang. Mantri polisi. Nyerah Kang yo. Iki lho. Ayo maju halo Kang. Ora. Aku gak bakal. Iki lho. Sing ati-ati tenu Rika Kang. Menyisan Surajo. Ceng gak worong teles. Menyisan tak jeguri. Ayo, mantri polisi saandane. Cekelna. Cekelna. Sing teko iki aku iki lho kon. Nggih. Lha apa iki? Ngono lah. Kasar-kasar. Niki lha apa iki? Mati. Mati. Aduh. Dar, Nggih, kula nggih nedhi sepura ka sampean. dadi sing mateni para upas-upas iki mangkon. Nggih. Ngene lho Ndar ya. Dar iki pamong. Upas-upas iki minangka alate gupermen. Lah nek upas iki kon pateni, padha bare eprik-eprik ombro-ombro kon. Kon glandang carang teko pucuk perkara gedhe sing mburi. Aku iki dadi lurah iki bendina dadi upiak-upiakane barek mantri polisi Ndar. Ngeten lho, Gus. Napa sebabnya sampai kula niki berbuat sing kaya ngeten? Ping pisane pancen kula rumangsa mangkel bab perkara matine anak kula. Soal sepele. Apa Sampai dadi patine anak kula. Soal tebu situk mawon sampai dipateni barek Waker Bajuri. Niku mangkel. Terus terang ping pindhone. Kula niki kok kaya mboten trima nek bumi Nuswantara niki dijajah bangsa liya. Oh.
Aman krungu Agus Polo. Ngene Ndar ya. Ya bener tujuanmu iku apik. Tapi nek kon nyasak pernatan kon nglawan Mbarek Gupermen padha mbarek Timun mungsu duren. Gak bener iku. Negara ku mawa tata, ana aturane, Ana tatanan. Aku masih cilik-cilik ngene iki pamongmu. Sapa semacam iki? Kula. Aduh. Bener omonge Gus Lurah. Dadi kaya awakmu iku tegese nyerah iku nek nganti awakmu mbok terus-terusno sing rugi gak awakmu tok wong sak kampung melok. Para penduduk. Nggih, kula nggih rumangsa ngesakno kali sampean. Iya. Sebab sampean tansah didukeni kalian Ndara Mantri Polisi. Iya, gak iso tenang. Kula nyerah. Pancen kula salah kula lakoni. Pamong rene gak ijen. Nggih. Pamong rene karo sing duwe pranatan. Rene karo Ndara Mantri. Mantri Polisi. Masalah hukum iki ana sing Tangan. Senandar, sedang angkat tangan. Kudu kon. Ngerti kan? Nggih, Ndar. Ngerti iki nek ngapes kamu ngono kene. Kekuatanmu teko ngene ali-alimu. aja oleh, iku piandelmu. Tembak lho. Aduh. Ngerti kesalahanmu, Senandar? Nggih, kula pancen salah, Ndara. Salah ya. Kon dina iki kudu nyerah barek aku, kon tak hukum, tak cocokno barek kon sing korban-korban sak minake dalaran teko kon kabeh. Nggih, nggih. Kon melayu nang pucuke gunung apa maneh? Kon dina iki pertapan Gunung Lawu iki sarangmu. Betul? Nggih.